pupure we karo anakku beda. Piye bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih wutuh kowe iki pupuran agi 5 menit angger nggo kedhep dor rontok. Semangat ya Mbak ya. Semangat. Nggih. Niki wonten nawala saking Bapak Sutriyasa. Ngersakaken tembang pepiling prawalayar Gugur Gunung Slendang Biru ingkang nembang Mbak Tatin Mbak Elisa. Nggih. Wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bocangik Bu Limbuk. Sugeng ayahi jejiban mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambi kala ngantos dumugi tancep kayon. Saking kula Wastu Kencana nyuwun dandang gula kanthi sandi asma Kali Pancur Bersih Desa. Anggitan kula piyambak nggih. Mangke dawahipun ninggal katresnan. Inggih pelok berarti iki nggih. Tapi Mbak. Sinten iki? Nggih, sinten kemawon niku patah nggih. Oh nggih. Iki sing ngripta panjenengane iki dalang. Lho sanes. Sanes. Niku lho nggih. Piye to Mas? Kemeruh jenengan iki. Nggih, Mas, kacamata barang kaya cek kleru lho. Ketok ora tepak. Ketok ora. Tulisane munggah medun. Loh. Jane kok ya ngopo dadak kacamata barang. Iki kacamata pembesar. Lah nek pembesar kedune malah cetha to. Lah iya iki glu es dadi es batu nempel kursi. Lah jeneng kacamata pembesare nyawang apa-apa dadi gedhe to, Mbak? Lah nggih wong iki mbiyen dinggo aku turu karo bojoku pisanan nganggo iki bojoku kelakepan aku mlayu kaya duntal boyo kaya. Nggih. Dinggo bojoku ning pasar ya nggae rugi. Nggae rugi piye? Lah kacamata iki to. Teri siji iki dinyang 20.000 darani bandeng. Mergo gedhe. Jenengan ra tau ngagi kaca tinggal niku teng kamar mandi mboten nate? Empun. Piye, Pun? Ora apa? Wah aku ngau kamar mandi ngau kacamata ndungkul aku bengok kok. Lah apa ora apa? Waduh lha kok iki ember karo ciduk padha gedene iki aku. Uduk mesti ya ya. Uduk ta. Mesti uduk ciduk. Iki ya nek wit kambil iki. Endi ta wong Iki. Agak, Pak. Oh, cagak teratak. Sensane lho. Iki tak nggo nonton Tatin Isomar. Aja nonton aku. Apa? Lah wira nganggil lu pembesar wis gedhe kok ya. Ya brose iki kaya eblek. Kudu banget. Ah ya kaya gapura kotan. Nggih, mangke. Monggo menika kinarya pangiyo kancanen. Ya. Lah niki sinten Pak Dalang ingkang sambil menyelam minum air, Mbak. Pripun? Eman-eman sinden Madangkara kalau nggak ditampilkan di Kali Pancur juga eman. Satu Nggih. atau dua bisa nyawiji, Pak. Boleh. Mbak Winong kuwi kan Iya, bacute dikenal. lah ninggal katresnan. Oh iya, Nggih, biasanya ini nggih. Mbak Winong ninggal katresnannya. Bareng-bareng sini aja bareng. Renang, ayo. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Bacute kuwi. Ayo, Nduk. Karo Mbah Waluyo ben rada istirahat mergo bar iki arep dadi Den Mas Broto. Kene. Ayo, Nduk, tak tulungi. Ayo kene aku. Kan kaya nenek karo sinden ayu lega gile arep nulungi lho. Kene. Ah, Wong kaya curigane pol. Lah meng nulungi pakai wong. piku sajanya. Heeh. Ya. Nggih. Medunan Nduk aja nek dhuwur. Oh iya. Dandang gula pelok 6. Wah, ra tenan to. Bacutke terus ninggal OTW lo katresnan. sabar. Nggih. Beda ayo pupure we karo anakku beda. Piye Pripun? bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih wutuh kowe iki pupuran agi 5 menit angger nggo kedhep dor rontok. Ayo betok. Beda yo. Lek Iya. nukoke FIFA Bragor. Nggih. Nano. Ayo, Nang. Wah, aku nek ndi anak suarane kok ngene iki tak pengen gawe lawuh. Lah ngopo? Terus Ur tak kon liwet tok tak kon bawa ning andringku wis. Lah piye yo wis kaya ana lawe apa? Wis kaya lawuh gombal. Anu lawuh empal wis. malah gombal. Ya
Ya wiyagane do imajinasine. I ya. K A Lah aku ora maca sing nggawa dheke kok ya. Arep ketularan Mbah Waluya iki. Nah gombal. Halo. Swara ya kaya ngene iki wis tak omongi to aja mangan sing mambu-mambu lengo kowe iki tin. Lah piye? Mangan apa konen? Moncem ambu lengo contone apa? Ya oncor kompor. Wajan. Kok tak mangan dhewe malah. Wo. Malah asin lengono kueh monggo. Iki kok kaya keceh taku. Apa to, Mbak? Plus. Nggih niki panggonge basah. Asine ora telu dhek nguyuh ae ket mau pisan asine. Dadi nggih jegleng tandhi tantung jerene mak cerit ngono. Terus I. Kok guyu nek napa? Apa sing sampe Salah. Pak Jenengan niku nek mboten semerpun. Kali bar LI to. Kali kan bar LI to. Iya bener lho. Wolu sukune. Iki niki ijone iki KA yuk li. Nah. Barli langsung Line melu ngajeng. Iya nggen line aja banter-banter to. Wis melu sing ngarep mau lho. Oh. bendong ngono lho maksud. Oh, alah ya ya. Li. Pan. Aja banter-banter malah wong telu lali. Ayo. Lah Elisa malah tambah jeng-jeng barang kok ya. Line pun melu ngajeng. Lah, kuwi. Wis, yen ngajengan wau. Kenten saiki sing bajute. Ayo, Pan Mbah. napa-apa. Mbak Palo ya ngajengan ya. Kowe rasah melu nerangke malah kleru. Ya oke Bapak, siap Bapak. Oke. Wong Jawa kon nembang gugur gunung kancane do anu ya beda dhewe kok. Piye? Kudune wong do kolobes kontul baris nek Elisa gandeng duwang Jawa ya kolobes dara baris. Kok beda? Kok dadi doro? Dhek golek slamet tak kuwi, Mbah. Iya. Pancen kudu bersatu. Kok beda ya, Mbak? Kali panci. Kali pancor lho iki salah lho, Kak. Mau bener kali. Cene dhewe paling, cene dhewe. Sendiri-sendiri. Oh, cene dhewe. Cure dhewe cure. Oh, cure dhewe. Ya. Oh. Ajan ki ngeri ana li ana cur jan. Mak gandeng licur tak kotak lho wengko. Mboten, Pak. Ya bibire-bire koloso. Apa kuwi? Apa kuwi? Nyerempet bahaya. Bahasa. Iya. Uripe bejo mulya Neno rasa kesangipun neno bersatu luhuring bangsa
desa Cinangkung Yuang Widi desa tentrem raja matur nuwun elok luar biasa bacutke ninggal katresnan pamerno ning mbahmu Waluya karo piyayi mriki nduk Winong nggih Ya do pamerno tak delok pameramu kene. dipersani gawe kacamata tetepan Lah nggih. Jare kon leren karo mirsani. bar niki prahmen jenengan Waduh. monggo rong ramban sepisan dangdut pindut jaranan oke Winong Nawangse yo
Terima kasih. Luar biasa, luar biasa.